Miat langening kalangyan gelar panamuncar non soroting kakonang surem sorote tan padang tan padang pajaring purnaming gegono dasare mangsa katiku ilahing namastu namasidam awik nama susat mriwang jagat karonos siram tondo kawisisaning bisono sono sinamung langen wilopo mes tumaksuh lestantun lampahing budha jenam tur-tutur katulo telo-tulat mrih labding praradya karena dia itu menyeng zaman Purwa Winisudotah trah kang dinomo-domo pinardi tameng loloto mangkya teka pasran minggu pintu marmane panggung kiwa panggung tengen panggung sang hamur wing kota nenggih punika gumlaring wayang beber mantra-mantra jagat wetang anggendanu jagat kulon jagat kulon kang pinayungan dening Asta Gunggu Wirantanu Asta iku tangan gangga banyu wira papan tanu kuwi tegese tulis sepuh bundita papan kalian tulis sajuga ana ingkang mestani lamun ta sepuh papan sajuga ingkang mestani lamun ta sepuh tulis prandine Kiai Dalang Kanda Bawana mestani papan kalian tulis iku tanpa beda tegese bareng dumadine jagat menika wonten jaman ageng tri perkawis jagat
Menika wonten jaman ageng Tri Perkawis, yaiku jaman Tirta Yuga, jaman Dwapara sartane jaman Sengara. Nanging tetiganing jaman ingkang kinarya paugeran yaiku jaman Tirta Yuga. Awit ing kono jagat maksih ngawang-uwung wagugeng ing driya dering wonten titahing jalma manungsa amung ana sorot catra perkawis, yaiku soroting Surya, soroting Candra, soroting Kartika, sarta soroting Bawana. Nanging Bawana dereng dumadi. Dumadine Bawana ing kono ana malaikat kalih sinebat Sang Hyang Jinjing Jalalullah sartane Sang Hyang Yakut Putih. Malaikat kalih lenggah ing sisih Purwa ndulu punang teja wangkawa ing sisih Duksina. Ana teja soroti anelahe nyada lanang gedhene. Sigra kagrayang punang teja wangkawa pecah ubayaning teja dadiya dewi perkara sajuga kuntal manginggil sajuga dumawah mangandhap. Ingkang kuntal manginggil dumadi sekaring jagat sinebut Trimurti, yaiku Surya Candra lan Kartika. Ingkang nupeksa dhateng ngelmu kasukman, yeka punika tumuruning sukma purba sukma wisesa. Mangke tumuruning jagat mapan ing hatmaning Bapa kepanggih kalyan Ibu Hakaronsih Dupadi Sarana tumuruning Wahyu Wiji Mulya dumununging Guwa Garba ing Nawacandra Dasari. Ingkang dumawah pangandhap dumadi jalma manungsa tetuwuhan ing Madyawana Burantaya ing Jalanidhi kepareng den pasrahaken dhateng titah amung kinarya srana yuwananing gesang dede kanikmataning gesang. Namung kangge yuwananing gesang dede kanikmataning gesang ingkang tegese urip iku aja gandrung karawan kadonyan nanging isining kadonyan kanggo srana langgenging uriping jagat ingkang datan dangu maksih langkung dangu ing kalanggengan. Hangesti luhuring kagunan sinebut wayang Purwa. Wayang iku pasemoning sembayang Purwa tegese wiwitan sasmita lelakoning jagat ingkang duk punane Bapa Adam lan Ibu Kawa ingkang pinangka lajering jalma miwiti gesang ing Madyapada.
Adam cinipta saking anasir patang perkara bumi geni banyu lan angin wondene ibu kawa cinipta saking iga wekas nulya jadi jatuh krama dumunung ing swarga loka anyar kara kang nyarengi Adam gawa hakaron sih iblis jajil ratuning panggoda giya maeka sarana wujuding woh kuldi sang andon asmara giya kalimput andhahar woh mamala temahan kalira kadunungaken ing madyapada kinarya amiwiti gesanging jagat mangkono Adam dumunung ing tanah suci ibu kawa ing tanah Hindi kalih ewu warsa giya pinanggih ing ora-ora Arafah nengke punika purwaning dumadi temah kumrembiyah putra buyut sartaning canggah manut jaring Purwakanda peranganing pustaka Darya Nabi Adam dhaup kalawan ibu kawa peputra Nabi Sis garwa Siti Mulat peputra Sang Hyang Nurcahya inggih Sang Hyang Sayyid Anwar Nur Cahya garwa Dewi Nur Siti Saras putra tiga nenggih Dharma Jaka Purba Wasesa wenang Jati Wasesa tuwin Toya Pramana Wisesa wenang garwa Dewi Sahati peputra Bathara Senggana Hiramaya Bathara Tunggal garwa Dewi Rekatawati peputra Sang Hyang Antaga Ismaya Manikmaya garwa Dewi Umaranti peputra Pancadewa Samba Indra Prabancana lan Bathara Wisnu Brahma garwa Dewi Saci peputra Brahmana Brahmani Narici Brahma Nirada Brahma Bathara Brahma garwa Dewi Sri Hunon peputra Tritrustra garwa Dewi Widayat peputra Parikenan garwa Dewi Brahmanehi peputra Manumayasa ndek garwa Dewi Kanilaras peputra Skutrem garwa Dewi Nilawati peputra Bambang Sakri garwa Dewi Sati peputra Palasara garwa Dewi Durgandini peputra Raden Wiyasa garwa Dewi Ambalika peputra Destarata Pandhu lan Nyama Widura Destarata garwa Dewi Gendari peputra Nalindra ingkang nedheng badhe kacariyos Purwaka punika nenggih kang kinarya kandha Buddha Purwaka kandha marang caritane Purwaka marang wiwitane Buddha iku marang asale ingkang kinarya bebuka murciting kawi negari Hastina ya ing Gajah Oya ya Liman Benawi negari kang panjang punjung pasir pamukir gemah ripah loh jinawi kerta tur raharja saking harjani negari Duracara ajrih
dening wilayating Narendra mboten wonten panjenenganing Narendra ingkang rajagat pramudita ingkang kasungan ing akasa ingkang kagebeng ing wuhur ingkang kawungking samudra laya datan bojo mirip kadidine wong agung punika luhur kawisesanira tansah mula baloba dana boga lumitu saben dina upama dasik utawa memulang marang balilu jangkung perang apupuh ngapura pating wadyanggung titi pariksa mintir pangkal utama panjenenganing Narendra kang kinacek samining ratu terus padhang tingali ageng buritin ngoteng pramuka kasusra kajana lamun ta priya ratu pinunjul agek kadang nenggih dasa namaning Sang Narendra ing Astina dasa iki wulang 10 nama werdining kekasih Narendra iku tegese ratu yen Narpati iku raja telukan Narpati iku raja telukan nata ing Astina kepareng jejuluk Sang Prabu Jaka Pitana kalane jumeneng nata kasengkaaken ing aluhur Sang Nata maksih awujang dereng nambut ing akrama sinaning Pramada jejuluke Prabu Duryudana Dur iku awon Yuraharja dana marang paweweh Sang Nata tansah anggeganjar saben dina nanging maksih darahing keluarga priyangga ya jejuluk Prabu Kurupati Sang Nata maksih tedhak turune Brangsa Kuru Dastratmaja sapa tambuh sapa weruh iku putrane Prabu Dastarasta Gendari Suta mijil saka Dewi Gendari ya sang Tripamangsah Dri tetelu Satyawacana lila ing brana sureng pati mangsah wus mestani basan kang tebih mangklung celak kang samya tumiyung kathah para Narendra manca negari kang samya manungkul datan ginebak pring Bandayuda samya ajrih asih asrah bulu bekti miyang blondong pengareng-areng guru bakal guru dadi mintir Sutya miyang widuri lumada sing saben warsi Sang Nata lagi kemenganing Badri Irawan Badriku rembulan Irawan mendung rem-reming driya katamengan binawur Sang Hyang Wisesa kawekas kawas padaning cipta wit labeting bangsa titah yeka tandha nampa pamayaning Jawata duk muli tambuh mring panggoncanging Bathara Srimut kabiyataning rujit dadi muhung lumembak marang purbaning Sang Hyang Antaya ing risa juga nedeng ngawontenaken pisuwanan ingkang beda kaliyan padatan senadyan kathah para nayaka kang kupareng mungguing ngayon nanging datan wonten kang kepareng caket marang palenggahane Sang Nata nenggih punika Sang Anindya mantri muka pangarsa Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Tri Gantal Pati ya Sang Suwala Putra katon sowan handhek meru kali suku Jaja teken janggut ngapurancang asrane netra kadya kunjeming Pratiwi ajrih lamun kaparingan duka Sang Nindya mantri muka pangarsa Sang Harya Suman mengkeraken lenggahnya pandhita ing Sokalima Sang Resi Kumbayana ya Pandhita Durna nyatane pandhita kang wis limpat sithik paningali gentur tapane miyang mateng semedine datan mokal pini tagdes dening Sang Nata kinarya puruhitaning para Kurawa
lenggahing pagaraning Raden Jayadruta ing Banakeling. Sang Nata kaget kadur kawekasan wenten tamu ingkang mungguing ayun nenggih yaksa kalih Ditya Kalantaka miyang Kalanjaya. Aglar ing Paseban Jawi piswaning Sanggiya Pranayaka Mantri Bupati Bekel Penewu sinabetan Prawadya Bala Sumanapura Kamula blabar kaya samudra kang tanpa tepi. Titi wanci miya sinimuka Sang Nata ngarasa busana keprabon nuwuh sing sumeta jajal kang medal rumiyin prajurit kang casumrat tambla sompret miya gumerah senjata ageng nyurambaka ping 3 ngakseking Paseban kanca kang sekasa jajal saksek celot dur Sang Naranata Sena pinangkanira Sang Tirta Prawita dosang ari-ari ya sena Sritinon ing pasewakan busana maneka
puspiting Abro prabanyu sumirat nyaring tejo liweran lir kilat sisiring wimbo kekondo brek ming katiping maruta mando saparan mangember kungas prastisting dampar kencana siniwoning tinju moyo kinuntrang kuntrang lir masarakno Yaya Bathara Brahma siniwoning tinju maya Nalendra lon wijiling sabda Nalendra lon wijiling sabda yawa
nyuwun ngapura kiparat wong sadaya padha gigila nanging kaperpawan dening pangwasaning Hyang Widi rahayu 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 sagung dumadi mun mangke to paman Haryo Senggoni ayo kagiat marmane ndika kula timbali tebih kula awe caket kula raketaken paran wartane Sangya Pranayaka mantri bupati Prawadya Bala Sumawana Prakawula Pana sajenih kang kumawani bladak pirang sipat merong kabung jinggung bundan tanpa ratu gajah gelar kang tanpa serati awon sae lepat restu mriki katuraken mulih wijang satala-tala kula nedya nilingaken asma paman inggih nuwun sewu nggih kalanipun wonten pagelaran Jawi kuwatos manahipun ingkang bapa sareng wenten ngarsa jengandika mak biar kadidine siniram tirta wayu suwindi nuwun pangestu ndika ingkang bapa ngaturaken sedaya para nayaka waktra sangyaning para kawula kang mungguing ayun samiya saeka kapti malah kathah para kawula dalem ingkang sami ngaturaken asrah bulu bekti miyang glondhong pengareng-areng guru bakal guru dadi Satya miyang widuri sumadi lumadi saben ari nggir putra Prabu nuwun kajawi saking menika ingkang bapa ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk sahandaping padha kawula nuwun nggih paman kula pundi mugi dadosaken jimat langkung-langkung pakarti mekaten kinarya sarana ngejung gumbala ruwet negari Ngastina tumuju dhateng kamulyan tebih saking sengkala sinaketaken marang karahayun paman Haryo kepareng kaprayogiaken lenggah ndika paman nuwun sampun boten kirang prayogi nggih nuwun panggih paman Paman Pandhita Durna kepareng ngaturaken pambagya pana krami lenggahipun Paman Durna wonten ing singgil Binadurata Paman Durna ngaturaken pambagya lenggah ndika Paman Durna Wakne Durna mapan turu kaya rung-krungule gerong kok andang turu aman ngaturaken pambagya rawuh ndika paman jan bocah kok apa ngertine bengi iki sambatan kaya wis ditransfer wingine wakne aduh dijuni sida mutah leh kula gawa kerdus saka jero mau lah sampeyan iki kaya kober-kobere gawa kerdus saka mburi kemawi nggo apa ngono ditimbali anak Prabu oh kula
kula ditimbali. Nggih. Karang niki ngeten, Dik, ora ketara iki. Kurawa sing ngendi, Jayawe sing ngendi iki ora ketara lah. Rambine beda-beda. Kula ya gum. Lah pimpinane mugiman. Ane kudune nek dicethake ngomah mau ana kok rong kostum mau ana jan gari nyangking. Ning jan sing aja dienggo kejutan. Oh, klambi ora seragam kok nggo kejutan. Ditimbali Anggir Prabu. Oh nggih, nuwun dakawanting kalengga murda dupinapi sadanipun anak Prabu ingkang lumentah ingkang bapa ing Sokalima. Pamujinipun Anggir Prabu pisuwan kula winantu ing kayuwanan kalih saking rubeda amargi menapa ora ana Jawata kok ngenehi cilaka karo Durna. Kula niku ten pundi-pundi kalih saking bebaya. Umuke sing diketokke iki umuke. Wong kok nang endi-endi diumukake, mbok ya mbok ngono wae ya ngono ning aja ngono. Pangastutipun ingkang bapa mugi katon kesanipun Anggir Prabu. Nuwun dacapundi mugi dadosaken jimat. Nuwun sewu kaprayogaken lenggah tika Paman Durna. Nuwun sampun boten kirang prayogi. Yayi Jraya Jrata mangsa burung panatane Prawadyabala lan pranayaka kang mungguing ngayun pun kakang bakal amiwiti pepanggihaning rikalenggan iki. Nuwun ngestaken dawuh Prabu. Nuwun boten langkung kang arayi ngaturaken sungkem pabekti mugi kunjuk saandhaping pepitutur. Pun kakang tampa lumenturing pujasta mragi tampanono nun dadak bundi. Kacancang punca ing menika sampuraken widangan dumaing pangkon kebetana caya nur sayanipun ngabdi ing mbono keling. Diprayogake anggon rasuwan nun sampun boten kirang prayogi. Paman Arya satanipun Paman Durna. Rikalenggan menika ingkang wikados anggen kula ngaturaken pepanggihan kadidene suduk gunting tatu kalih rinten pantaraning dalu negari Ngastina nyuwun didamel sing rada bekas sithik Mas. Negari Ngastina ngaten. Negari Ngastina tansah manggih ing swasana boten tentrem, boten sanes kecena bakal sanipun Borobudur. Leng-leng rampian ingkang dira-dira Hyang Candra katawengan limut kabyataning rinu ujit rem-reming driya manawung kekuwenging Iwang Wisesa
Nuwun sewu, Nger. Pangandikanipun Angger Prabu kok ngendikaken Ngastina urung isa trentem niku napa? Wakne tentrem kok trentem. Lah nggih, kenging menapa, Nger? Kula mboten badhe kasamaran malih. Mboten badhe dangu malih menika para Pandhawa badhe nyuwun negari Ngastina sesigar semangka ingkang mangka ingkang dipun sraya malah Ibu Kunthi Talibrata sedhem pramanem tanana benene walang miyang alise kapiyarsa swaraning abdi kriya gending miyang kemasan kang samya nambut karya rintene Pantara dalu nuhuni sabdaning Sang Naranata Natagung Binathara menawi sanesipun Ibu Kunthi kula boten ratap manah kula nanging gandeng ingkang badhe rawuh menika Ibu Kunthi kula kedah kados pundi mawon. Rada beda wakne yen layake utusan ki udu pepunden ning niki kok Kakang Mbok Kunthi apa kingkono kelakon Bratayuda dadakan ayam tentrem sawangane
ayem tentrem sawangane Angger Prabu agi seneng-senenge kok disusah-susahi. Aja ngomongke sing susah-susah. Sing domoke sing seneng-seneng wae. Ha iki anak putu do kumpul e. Mengko do gawa dhuwit akeh-akeh. Dinggo simbah kabeh. Rasa ngomongke Dewi Kunthi. Hanggih sampeyan niku sing saged suka katerangan dhateng anak Prabu. Nggih. Terus pundi paman? Ampun kuwatos. Kula dereng kemawon matur. Kula nek beta niki raseksa kalih buta kembar niki dereng suwita ten Sukalima badhe tapa ngrame. Lajeng kula sukani dawuh ngaten, yen kowe arep tapa ngrame ora ana Sukalima papane, ning tak suwitakake ana ngersane Anggir Prabu Duryudana. Mergo Anggir Prabu Duryudana kuwi duwe satru bebuyutan sing gegirisi. Yen kowe bisa nyirnake satru dalam Anggir Prabu Duryudana, kowe mengko bakal tinampa anggonmu tapa ngrame ngaten. Lah menika sinten? Menapa kepareng supados majeng pisuwanipun? Kula parengaken maju pisuwane. Kalantaka Kalanjaya kowe maju. Sing sayo ngantos majeng pisuwane Sang Detya Kalantaka Kalanjaya. Kaeksi gegering yoba piyak ngarsa tangkeping puri nenggih ingkang akarya gegering paseban. Apa ana gajah metu saka wanti lan dede? Macan metu saka krangkeng ugi dede. Nenggih kang akarya gegering paseban nenggih Pratanira Dewi Prita. Pratanira Dewi Prita.
ya Dewi Kunti Talibrata miyak Paseban lumampahe kaya layon lumaku Duryudana aku sing sowan kaki surem tiwengkara kingkin ler manguksma ingkang layon sirna ilang denya manis wadananira layu kumelku cemrahnya meratanane marang salirane males dening ludira wang gegono bang sumirat anak Prabu Duryudana aku ingkang prapta nggih kasugengan ibu pamujimu ora ana alangan sawiji apa aku njuk kelingan bapakmu Swargi Sinuwun Pandhu yen biyen kuwi bapakmu isih lenggah ana ing dampar kencana prebawane ayem tentrem ora ana apa-apa lah kok agi jaman saiki katresnan wis ilang tata krama wis ora ana mula ora mokal kedadian ana pacangan kok nyiksa pacare 3 taun disiksa tanpa ana rasa tresna asih bayi lahir diguwang ana kalen ora ana katresnan kang tumurun ya wis ora apa-apa anak Prabu kowe karo ibu
awakmu dhewe kaya ngono konmu matur aku ya ora lara ati. Rahayu wong kang disiya-siya, rahayu wong kang dianggep remeh, rahayu wong sing ora diajeni. Elinga perkara kuwi Duryudana, aku ora mudheng. Sampeyan ngendika menapa? Kene ora ana sinden rahayu. Anane sinden cantik-cantik. Miturut wong tuk sono wingi, lurah sak pengacarane ngalem sindene cantik-cantik. Moyo ketok ya rapati yo. Rapati yo salah. Sakniki ngeten mawon Ibu, sampeyan tindak mriki ajeng perlu napa? Ajeng perlu napa-napa? Boten sah dagik-dagik lho ngendika. Suyudana, aku Ratu Ngastina. Sinuwun Duryudana. Sinuwun Duryudana. Kula dipun kengken rayindika para Pandhawa. Puntadewa Werkudara, Janaka nekula sedewa. Supados nyuwun negari Ngastina sesigar semangka. Apa Ngastina sigar semangka? Njaluk negara Ngastina sigar semangka. Kuwi mbiyen rak ingkang Rama swargi sinuwun Pandhu lan ugi Prabu Dastarata sampun sayogya rumiyin sampun wonten prajanji mekaten sinuwun. Biyen ratune sapa? Biyen ratune sapa? Sinuwun Pandhu. Saiki Pandhu wis modal. Ngastina ratune Duryudana. Njaluk negara Ngastina sigar semangka, njaluk Ratu Ngastina. Biyen sing mutuske netepke kuwi Ngastina sigar semangka darbeke Kurawa lan Pandhawa kuwi swargi sinuwun Pandhu. Saiki kuwi nggugah Pandhu jaluken rembug iki. Sinuwun Pandhu, kula derek panjenengan.
ayam tentrem sawangane niku pripun to wani? Ana wong tetangisan kok sampeyan malah joget. Kula wau pun dipeseni Mbah Marjo. Sing penting wayangan bengi iki lucu, gayeng, guyu cekakaan. Ora usah nganggo nangis wong ki suasana inten kok. Angel lho, nganti tekan inten ki angel lho. Dialah kula duwe wiyaga nika sing demung nika. Aja meneh kok nganti pesta emas. Lah wong agi 20 taun malah pegatan. Dhe bojo bocah umur 11 taun. Saya parah meneh kapan tekan pesta inten. Kula lek gumujeng latah-latah ngeten, Nger. Kula ora wau rak dereng nika to, Kolontaka Kalonjaya rak dereng matur. Wis, Kolontaka iki mengko ndak kesuwen. Gek matur. Injih sinuwun. Derek pitepangan kula raseksa kayang kabur kanginan kula menika gadah sederek setunggal. Naminipun Kalonjaya dene kula Kolontaka. Kula medhak ing jagat nampi wasitaning Jawata kula nampi dawuh saged tapa ngrame benjang gesang kula nampi kabegjan langgeng. Mila saking menika punapa paduka kagungan satru tedak turunipun Dewi Kunti menika ya panjen bener pusing bakal ngagro-agro kambukten Ngastina. Wah, boten badhe bondo sepalan yen pancen para Pandhawa badhe nyuwun negari Ngastina sikar semangka mangke kula kasawatna kasawurna dados pepalang para Pandhawa ngenipun badhe nyuwun kambukten Ngastina. Lan kula mboten badhe nyuwun kekucah menapa-menapa kejawi namung kula nyuwun dipunaken sederek Sinarawati tak tampa adhiku Kolontaka Kalonjaya kuwi sedulurku anu. Iki dina patine para Pandhawa tak pasrahke sliramu sak loron. Sagah dereng kantenan selak mboten tumuri minta pamit badhe nututi Dewi Kunti menawi wonten ingkang nderekaken badhe kula sirnakaken sedaya. Kula ugi nyuwun pamit sinuwun kabeh sing prayitna duga-duga digawa. Surti siti ngati-ati aja nganti keri. Paman Durna monggo anggenipun mlapak senopati kalih. Wah nggih nggih namung kemawon. Angger Prabu kula aturi ngedaton manjing ing pamujan samangke tumuri muja semedi. Nyuwun parmaning Hyang Agung murih negari Ngastina sesarengan sesanti supaya antuk kamulyan.